Rapopo bareng aku. Ya, ya. Klintang klintang ngabel andong ngabel klintang klintang. Gek do omong dhewe-dhewe wong wis tak ajari ngomong kecilik. Yuk. Omong apa? Jawa wae ana wayangan kok. Ayo ngomong Jawa wae. Ya kae sik. Kene iki wayangan sing gone wong Jawa, aja liyane kok terus Jawa terus gembel ngono piye? Ya ora padake wedhus. Iki cara hitungan Jawa ana pancuran kinapit sendang. Alah. Apa? Cara Jawane anak siji ki untang-anting kebanting. Nek anak loro lanang wedok iki gedhono gedhini. Ning nek wedok lanang wedok iki pancuran kinapit sendang. Pancurane ndi? Pancuran paip sendang nek isih prawan ki pancuran sendang ki pancurane gandeng aku wis tuangane ya grujukan terus Kebanteren maksudmu. Terus iki ya telaga ora. Maksudnya masa telaga? Sik kene telaga. Lah kono sisine. Ya iki ya ya blumbang ngono wae. Ya nek sendang iki rak ya basa cah cilik-cilik ngono. Tegese ngene lho mbok Canggih. Pripun? Sing penting wong ning alam donya iki guyub rukun. Kali sing sampe kula sepiro beda sing disuwun akeh rezekine. Kaya miyane Pak Lurah. Pak Lurah ki piyayine andhap asor, ramah tamah, tur ya lomo. Nan aku mau ketemu sepisan. Wah, aku kan takon sik karo aparat-aparat liyane iki. Asmane Pak Lurah to, Pak Singgih. Oh iya, Pak Singgih. Pak Singgih. Mbah Waluyo. Wah, tenan jase anyar Pak Lurah. Lah kersake napa? Nggo dingehke lho. Dikeki. Wong lomo kok ya jase langsung Aku saya tak salah ke metu meneh. Pak nun sewu sepatune anyar. Lah ngersake napa? Nggo glodhak ngono. Nanti metu meneh karo bojone. Wah, bojone ayu Pak Lurah ngono gen biyen ngono jane. Kok ora ya padha sembrono. Ora padha. Ibu lenggah lho. Wek nun sewu Bu nggih namung gegujengan kok. Ayo ora apa-apa. Aku kuwatir kok gak mbayar aku ora. Cocok lho Pak, wis seragame karo Bapak cocok lho. Ah, iya. Warnane ya coklat lho Pak. Halo Tatin. Kula. Halo Elisa. Halo, Mak Canggih. Aku arep madhep rene wae iki. Canggih iki mung sebagai pasangan wae. Piye mong madhep rene gek golek gelas karo cangkir gek wedangan. Kok malah wedangan lho. Sugeng dalu. Mbak Limbu, Mbak Canggih. Nggih, sugeng dalu Mbak Tatin. Lestari Handayani Mbak Elisa. Nggih, sugeng dalu. Nah, wis kuwi logatmu kok ngono iki terus Elisa. Lah nggih wong kula anu to, jane yo wis ketemu nggih dulur-dulur taun wingi pun kepanggih. Delalah iki diundang meneh, yo alhamdulillah ta. Pak aku wingi wis dijarene lho. Kagem sanes dulur warga ing tlatah Candi Rejo. Nah niki kula kete pangke niki bapak kula. Nek sing niki wau kan gawan mboke beda. Lek kula gawan mboke sing bakul tepas ya Pak ya. Ah nek sing Tatin mau apa? Bakul sego. Nek tepas ki nggo ngopo to? Dinggo gepetan. Tadi nek panas ngono kuwi aku mbiyen diajari mbokku. Nek panas dijupuk, iki dagangane dijupuk ndak nggo kepet-kepet ngono. Apa-apa? Ki lho. Nah iki sing iki iso nyethake nggon. Kepet. Aja kuwi mau. Lah nek yo nek isane kuwi wong ya logate ngono apa sama jenenge sa? Kepetan. Ah, kuwi to. Aku mongko kowe sak ngono kuwi to ya Lek. Jane hebat anakku siji pancen nek sing ora dong rak darani piye ning jane pancen logate ngoten niku. Kepet wis iso dadi kepet. Kira ya niki. Ora apa-apa. Pak, lah saiki mbokku ning ndi to? Mati ngono kok. Mbokku mati. Mboke mati.
Mbokku karo Mbok Elisa padha apa ora? Mati, mbokmu ya mati. Mati kabeh. Mati kabeh. Lah kabeh. beda ya Tin kena mbokmu bakul saka mbok kene bakul tepas. Nek iki matine mbokne iki gur kelilipen gek mati. Kok iso? Lah kelilipen blandar kok kon ra mati kepit. Nek mbokne anu mbokne Tatin. Iki meng keserempet, Mbak. Sepeda motor sret ngono. Alah ya ming lecet to. Lecet apa wong jungkel nyemplung buk langsung mati. Remuk tak wis dadi sewalang-walang terus tak kukupi tak rauk tekan omah terus tak rica-rica. Mbokku ki ya bojomu lho, Pak. Lah ya saking tresnaku lah timbangane dikapake ya tak pangan dhewe wae aku ngono. Kok senengane ki ya ngono kuwi kaya iso ngembake nek Tatin kok wangune dadi anak bakul sego mergane tok sawang saka apa? Ayo jujur. ana sejarahe ya, Pak. Ana. Wingi kae anu tak tokokke nganu kae lho. Lah ya iki saking kulino to mbiyen mbokne bakul sego iki lunga karo kancane arisan ya kelingan bapakne mulih ki ya gawake sego campur. Tenan kok. Tegese kok ya tresno karo wong tuamu. Nggih, teklo tumbaske sego ya, Pak ya. Saking tresnaku karo bapak lho. Sing tak pangan nggon plastik ireng sing gedhe kae. Tenan campur kon dhuwur iki ana sego, ngisore kangkung, kok ngisore ana cuwilan ronde, terus ngisore meneh neng mie, ngisore neng ndas gereh, ngisor dhewe sego untu. Iki apa? Aku kuwi nek balunge iki pitik ning ndase kok gereh. Sing tak jumpoki sing endi? Nggon tas ireng kae lho. Tas ireng. Ngawur iki pakan kirek iki. Lentok ngendi kae? Nah, iki kan aku kan nggawa loro plastike, sing siji ireng, sing siji putih. Lah sing dienggo bapak iki sing putih, udah sing plastik ireng. Lah sing ireng lentok mendi? Lah iki gur tureh-turehan nggon rumah makan kuwi lho. Mongko entek ya nimu mangan le. Kowe malah enak ke golekno kaya ngene. Piye? Malah enak apa-apa eneng wis malah komplit. Ora omong ya aku ya tak entekke. Wah, wong tua. Kuwi kawigatene si Tatin karo kowe iki ora masrahke kok ngene turahan malah tak pangan sing wutuh malah nganti sayup ra tak pangan. Terane pakan kirek to kowe. Wah. Ya sepurane ya Pak aku ra omong lha. Ya untung ora bar kuwi jegok aku. Ya mosok ya wong tua kudu diajeni mesti ya to pakani kok ngono to ya Tin. Lah nek aku lali ra omong kok ya Pak Dalang. Nek iki Elisa piye nek Elisa? Anakku iki tak gemateni. Lah apa ya? Mati banget bapakku saestu. Mengan iki turu tak benak-benakke. Apane? Sandeng ya Pak. Kemule iki rada medun tak unggahke. Angger tak unggahke kok kene ketok. Terus tak dhuke sret. Angger tak dhuke kok kene ketok. Gregeten tak lempit kemule. Jenenge ra dikemuli kok ngono kuwi. Malah ketok. Ora Pak aku ndek pertanyaan. Jane kan seneng ro mbokku bakul tepas to. Jane bakule tepas ro bakule bakso. Kan ayu bakule bakso kok ora seneng ro bakule bakso wae. Wah, aku ki golek bojo sing gampang diapusi kok. Ser kok. Lah karo bakule bakso malah seneng. Ora. Bakul bakso ki aku wis tau tuku bakso karo soto kae lho. Tulisan bakso soto daging yu nganti jem. Aku bareng mangan les ngono ki kok nemu wah iki kok daging yutu kijem. Iki pas nggon apa iki aku dadi rasido mangan murah aja tak rabeni mergo kuwi aku. Aku tenan megah aku ning ngono kuwi trimo rabi mbokmu sing bakul tepas nek sumuk isis nek luwe mbokne iki bakul sego. Apa? Nek karo aku kok ya sia-sia ya. Kok sia-sia to? Lah wingi nek karo Elisa apa boboke kemule dibenak-benakke. Lah wingi pas aku adus tak kon njupukke anduke piye? Apa ya kurang tresno apa karo kowe jenenge anak wong kon njupukke anduk wong tuwa lho dikongkon njupukke anduk. Lah aku wis kebacut. Kowe lali ra nggawa anduk. Lali ra nggawa anduk kebacut mlebu nang kamar mandi. Lah aku, "Mak, tolong njupukke anduk, Pak." Aku ngono. Lah iya ning gandeng kene wis gedhe wong wis prawan ya aku ki wong tuwa ya ngerti njupuk anduk ya lawange mengos titik ling ngulungke ya karo mungkur nyoh. Nyoh iki apa to iki? Nyoh aku. Apa jal kae iki? Kok sendal-sendul ngono kuwi? Kok sendal-sendul kuwi genduk ngono ki apa iki aku. Nyoh aku. Tin aku. Kae iki ciduk ya. Oh, ya syukur. Ciduk kok genduk kira mungkin. Apa ora Tin? Hah? Apa mak genduk Tak iki? kira nek Ciduk saka apa? Ciduk saka tak kira ki plastik iki lho. Lah ya tak kira ki nek kena bathuk apa. Lah kene ngono kok ya dingonok-ngonokke terus ngono ra pas lho. Arep apa?
Ngopo kok dadak kacamata? Karang. Wong tuwa ki nek nganggo kacamata kaya ngene iki nonton apa-apa saya gedhe. Nah, terus Hati-hati lho kowe, Lek. Hati-hati lho nonton apa-apa saya gedhe ngono kuwi hati-hati lho kowe. Tenan aku ki tenan iki tak nggo to mbiyen jaman mbokne isih urip iki. Mbone Tatin. Heeh, tak nggo wis pisanan ngono ku. Wah, apa-apa saya gedhe. Bojoku kelakepan iki kaya dental boyo kaya aku. Wah, ayo banter. Lho gedhe angger nganggo iki apa-apa gedhe. Lho. apa ora apa? Lho. Kuwi nggone anake. Lah ya nek gur muni gedhe gelungane iku dadi kaya ban puso iki lho. Gelungan ki nang kene lho. Nek ngarep iki kudu gelungan. Lho, ki ana wit kambil nek kene iki. Udu Cagak. kuwi cagak. Oh iya, cagak. Kambil. Kambil. Iki bojoku ora percaya to nek iki saya gedhe tak gone Pak dinggo nang pasar. Heeh. Rugi dek. Lah kok iso? Lah teri siji ki dinyang 20.000 lho. Darane bandeng. Teri siji. Dinyang 20.000 barang tekan omah ki teri. Lah kok ki 20.000 terane tek ning kacamata ki lho saya gedhe. Walah. Wong aku pisanan nganggo ki mlebu kamar mandi ngono. Untung aku terus. Waduh. Apa Pak? Weruh apa Pak? Ciduk karo ember ki padha gedene. Ah iya. Udu mesti. Tin. Durus Tin. Durus udu kuwi mau. Masa bentuke ciduk ngono. Udu ya, Lah, Pak. Ciduk kok nang kono ki ciduk apa? Lah aku karep adoh ya ember karo ciduk ning isor mosok nang dhuwur. Aja ngeyel-ngeyel wong sing ngerti ki aku kok do ngeyel. Nek weruh Tatin atau nek weruh Elisa nganggo kacamata ngono kuwi. Ya lumayan ketok iku saiki lemu. Wah. Duh, Apane limak uwuh? Ngapa nek weruh aku piye? ya ana bedane sithik. Bedane? Apa bedane? Ya nek iki ming daging, Heeh. ini ora patek iki daging. Nah, anak iki. Wah. Ngapa? Menyenangkan. Oh, karo anake barang kaya. Dah ming seneng karo anak apa karo anak kon sengit. Membahagiakan heeh toh. Ya bangga ngono. Ya pokoknya banggal. Berarti kacamatane membahagiakan lho Mbak Jajal. Aja kowe engko mlebu kamar mandi bingung Aku meneh. mau tak weruh bapakku malah kaya weruh gendruwo. Well, aja aku mbiyen ki lek kedanan mbokmu. Ngapa? Ki ming kedanan memean. Saya Maksudnya meneh. kok memean? Piye? Omahe kan cedak nggon aku. Heeh. Oh aku mbokne jenenge kene kan jenenge Nggi. Nggi. Heeh. Oh. Ning kudu anggi to. Betul, Nggi. Nggi? Aku mbiyen jenengku Waluya ning poyokane Lani. Lali. Dadi nek metu bareng karo bojoku ki Gilani ngono lho. Ini ngono iku aku senen nglewat wandinge mbokne Tatin iki. Kuwi mepe jarik kuadar. Wah, jarike semono ya apa ora kelemon wong ya. Oh, jarike. Selasa aku lewat. Terus Dek ngumbah kebaya kuadar. Kebaya. Wah, kebaya ele Semo. jahit. Ndah angel ele jahit aku. Ah iya. Rebo aku lewat. Rebo, heeh. Anu ngumbah kacamata jaranan ndungan. apa? Tin. Kacamata apa? Badan hukum gitu. Apa? Disingkat ya apa? Badan hukum pihak. Nah ya kuwi. Masa ya gedene semono lho. Kuadar aku badan. Wah, duh. Lah kok semono gedene. Mendah. Indah lenjahit ngrekasane aku ya. Apa Tin? Mbok wong ndek mbokku aku ora ngerti. Nek kunturun ngene Tatin ki wong padha mbokne paling pak patute ya rada-rada ngono kuwi. Senin, Selasa, Rebo kabeh juarek wis dikumbahi. Setu sirku mbok menawa umbah-umbah apa Nah. sing kari dhewe. Apa? Aku lewat bola-bali kok ora umbah-umbah bocah. Apa ora dadi kumbah kaya aku. Ya ora dikumbah ya. Ya ora. Ya dikumbah to ya. Dikumbah ta Pak, Mas ora dikumbah. Nek saus panglipur nduk Cahayu. Ya. Sliramu sing apik suarane, kowe sing landhu napase. Saus panglipur ana pamundutan disendikani, nek sing iso lagu lelagon dipinangkani. Nek sing ora iso nyuwun pangapura awit lelagone per detik wonten ingkang enggal. Iki ana sing mundhut lho, Lek. Nggih. Elisa Tatin. Nggih. Nyuwun lagu lancaran 45 kagem para pamirsa sedaya. Nggih. Engko dicaosi. Siap. Engko dicaosi medley dengan lagu-lagu kebangsaan. Nggih. Iki, nah iki. Endi? Khusus Elisa iki ben diwaca Elisa.
Nah, ben diwaca dhewe. Isine yang ke aku. Lah ya ana isine ora ditilik dhisik. Lah iki mau ora lewat aku. Ya lha gempu aku sok ngumpet ngono apa piye? Ya mbah, aku ora omong. Seken kok saya delok dulu. Nyuwun selendang biru ingkang nyekar Mbak Elisa saking Bapak Utoyo. Kula ngevent kali Mbak Elisa. Nggih, selendang biru berarti ya biru, berarti iki jujur. Dene selendang biru dite biru jujur. Selendang biru sing cara saiki lho kuwi. Lah iya sing ora kok. Nggih, Kok dicaosi sa. Saiki sampil. apa dhisik sing pinangka pisungsum tok caoske karo sanak sedulur warga ing tlatah Candirejo Borobudur. Ya. Bareng Iki- karo Tatin. Anu Nggih. 45 sing urut nomere. Monggo. Oh nggih niku wau sing perjuangan sak menika napa mangke? Mangke. Oh, mangke. Nggih, ya lagu perjuangan sing Engko- Jawa. Mangko pokoke engko dikeki medley lagu-lagu kebangsaan. Nggih. Niki sing cara tuwa riyen, caping gunung. Nah, Lah kuwi dek jaman berjuang kuwi Oh, jumbuh karo kahanan 17 Agustus. Apa ya kaya ngono kuwi ta terane iki kuwi cah. Watate dak. Kayane ngono. Nek pancen ngono kuwi cah. Spesial buat Pak Camat juga masih Lengga, matur sembah Iya, sing dalu, Pak. Pak Kapolsek, Pak Lurah. Mungkin Pak Lurah nek nyanyi mbok menawi nggih kersa nggih. Sak niki. engko nganu sa. Terkait dengan Desa Candi Rejo ini adalah desa wisata. Nggih, desa wisata sing wis Wisata. terkenal. Oh, desa wisata. Desa wisata yang Nggih. memberdayakan tentang alam, budaya, ada tradisi masyarakat. Oke, mungkin. Engko bakal diandarke cetha, tapi mengko ana sing luwih paham, ana sing luwih pono bab kuwi. Nggih. Mau kok ana pambutun lho, Lek. Apa Saka niku? Pak Lurah. Mau paring pangandikan mengko pokoke kudu ana jula-juline Lek Waluya. Ah, kae hooh. Nah, kuwi. Nek Pak Camat tasih lenggah, Pak Kapolsek tasih lenggah, matur sembah mbiyen Pak Kapolsek iki sak asrama karo aku. Oh iya, Kapan Pak. ta Pak biyen? Ya kono ki asrama polisi, aku asrama yatim piatu, ra usah. Tak kira iki ya Coba dadi asramane. Aku ngawur wae, aku karo padha gelar apa yo anakku ki telu dadi kabeh. Dadi Tadi apa? Lho siji ning Polda, siji ning Polsek, siji ning Polres. ampun lho kuwi Tin. Kuwi iso nggo contoh lho Tin. Iya, Kalian-kalian yang sedang Polda. naik daun iso gedhekke bocah. Dadi nggon napa kuwi Pak berarti? Dadi nggon napa? Ya ditahan kok dadi nggon apa ta kok? Tak kira ya dadi Dadi buron laron. oh alam ndekno Ya. bangga. Sampai gunung ya Pak Yuku, Mbak Tatin Yo. Titon. Ya. Saka Tatin. DMC. Dem. Ah. Wah. Ayo. Kowe ngapa to kok kaya tingak-tingutin? Iki ana suara apa? Iki suara nganu apa? Gema suara. Live streaming iki streaming. disetel ning mburi. Oh, Iki live streaming, setel. Di- live streaming channel Ki Gondo Suwarno. Kalih Iki. Putra Jawa. Kalih Putra Jawa. Salam-salam tinggu para pamirsa sing ora rawuh ning kene Wah wis pasti, wis penggemare Tatin Lover apa Tin nek paguyuban pengaruh jenenge apa? Tatin Titot Lovers. Tatin Titot Lover. Nek Elisa apa sah? Ada EFC, ada PEOA, ada Elover, matur suwun, mengke Oh. kula kirim-kirim lagu. Nek nggonamu apa lek nggonamu? Rudy Fan. Jeneng wis Walu ya. Palu ya dadi Rudi. Ya waluyane poyok aku ki Rudi kok ngeyel to kowe gitu. Nek poyokan ki kudune luwih elek kok malu apik. Sing moyoki wong-wong udah aku kok. Oke ya, isilahe nun salam-salam kagem kanca-kanca ingkang wonten ing Krunggan, Pak Doto wonten ing Magelang, nggih sugeng wungun sarengan kanca-kanca wonten ing mriki. Nggih, sedaya kemawon. Heeh. Ya Tin. Nah. Mengko sik lek guyu mengko. Nah. Saben. Iya Mas, sabar to ya Mas. Sabar, ya. sabar nggih. Oh, kae penggemarmu kae Yohan. Mbok aku ora arep. Kancane mat bleh-bleh kuwi Oh iya, oh bener. Ora apa-apa, ora apa-apa. Dinengke wae. Heeh. Saben bengi. Andene kok ndek daging.
Ngapa? Wong saben bengi kok ora kuru. Tembange lho, Mak. Nyawang. Jenglengke ora iki mau? Kona Wah, aku ngisruh jenenge nek muni goblok-gobloke nyun sewu, Pak. Menika dipun dipun singkirke rumiyin. Anu dikecek mawon Pak Nggih, niku. menika ganggu pementasan yen ngaten menika. Monggo Nggih. Bapak-bapak keamanan utawi sinten Bapak panitia. Nggih. Menika sampun mengganggu pertunjukan yen ngaten menika. Mangke mindak kirang kondusif. Monggo-monggo. Supados mangke sedaya saged terhibur kanthi sae. Monggo-monggo. Kon nah baleni Tin. Baleni ndak jupuk wong. Ayo. Kona Ya ayo kok ndak di banyu keras aku menane. Aku manut ge lho lek mung ngabani kudu tetek lho, tatak lho. Iya. Nangku Sing ngendangi tangga lho karo aku padha. terus piye? Ora cocok ngono apa? Yo cocok. Aja ngono, meh tanggane. Manut jenengan kok ya, Pak. Tangga ning ora tau anu lah, aku iki bancaan kowe ora ngundang aku kok. lek gurih ya kelong no. Genduren kowe pangan dhewe ora ngundang aku ya. Anu. Ya. yen memacan mung karo janur kuning Neh lepeng 50. Terus Dolanan wong tuwa anggap ora dosa ngono apa? Ya ming sithik le nek ming Sithik apa? ini malah apik lho, Pak iso. Oh lah patromu malah. Kok apik piye Tin mergane? Lah iso mak jengit. Jengit ngono. Ora iso jengit ya repot. Alah. Ala apa aja iso, Pak? Ya lati ya. Gak dong ngece Tin mo sembarangan. Lah nenge kowe iki mergo mbokmu mbiyen ae. Kembang wae awatan guna Awas. Awas lho le. Pas. Sapitan. pacitan no sapi teng. cara ngendi sapi teng Lah jenenge ya tak. Pacitan. Ora urung ya ora ana. Ayo. Lah iya nek le rono ki rono. Ning cakepane iki pacitan. Oh iya, balenono. pacitan Gah iku ora gamel ya. Wes le. Entung deng tundut kepen sing obat tabit iki lho anggap. Apa sing obat mabit? Wiron kudar. Ayo, sapa? Ayo ndang kok malah nonton Mak kowe kuwi lah aku Lah ki. kira arep muni lho, wis muni
ngono. Lah wong sae wong cangkem-cangkemmu dhewe kok ngene kok kowe bingung. Lah iya, lah lek umat-umat kok ngono ki wong weruh ki kaya arepmu kok ijoan le. Panas. Ki to. Panas. Ora ngerti kok. Apa? Mbokmu mbiyen ki ya sinden. Terus? Ning susuran. Yuk. Ora lipenan dadi muni panas ki susur ora dicopot dadi panas. Angger rampung le bawa kayak itu. Oh lho. Kira gitu. Tiwas aku ngalih. Mula mbiyen ki ora ning pemerkosaan. Heeh. Mergane. Mergo sinden ki do susuran. Sapa sing arep memperkosa wong susuran? Walang susur lempoh. Yo. Panas. Udan. Kayak pari antin. Kanggo Candi Rejo wis mesti teteh lancar to. Candi Rejo desane wis karepmu. Iya. Arep tuku kena, arep mangan kena, Arep golek kena. golek kena. Mangan telo. Biasa nek kuwi. Lah piye? Lah iya mantelo ki biasa aku mangan telo. Oh. Ya, berarti ana ula. Iya. Iya cok biasa. Ireng rupane. Oh dumung kuwi. Kagem warga Candi Rejo mugi lancar rezekine. Amin. Ge kowe. Ayo Sa, kamu Sa. Weh. Arep tuku parek ngebon, parek Arep mangan apa arep? Ya. Mas Bejo. Oh. Mas Bejo. Ora iki mangan karepe. iki ra ngopo-ngopo berarti Mas. Klekaran. Waduh. Wis genah. apa? Ini ya ora apa-apa. Warga desa Candi Rejo. Ayem tentrem bagas waras panjang yuswa lumintu ing Karaharjan. Ayo saking mantep Iya. ndongake. Dipeke kabeh. Go aku yo ndongake. Apa? Apa? Jajal? Ayo. Mangan? Yo karsa Yuk karso. nyunggi asbes. Terus ngopo? Warga Candi Mulya. Rejo. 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 Ayo, muga Candi Rejo ya sing guru, ya sing pegawai, ya sing polisi, ya sing tentara, Disaingi. ya sing bakul, ya lurah, ya dukuh, ya RT, sing usaha, sing buruh, kabeh sukses. Amin. Sa, lebih panjang Sa. Iya. Enggak mau kalah. Lah dawa kono aku karo ngene kono kaya mahal. Ya pancen. Pancen oh. Ayo kudu pancen kok. Oh, nenek nggo kacamata. Ojo Sa. Kowe engko weruh lek waluya. Mana Sultan? Ayo. Panas udan panas lengaling sepi Lek arep nang kene apa? Mengko. Saiki langsung ya, Pak. Saiki wae kok ndak kesuwen. Nah. Kesuwen yo ora apa-apa kok, Lek. Apa-apa. Lah yo apa-apa ki lak ya kudu suwe to. Oh iya. Nek mung sedelo muring. Nah. Yo surip numpak motor mabur. Bojone trimo numpak sepeda motor. Dadi wong urip aja seneng takabur. Luwe becik yuk sing andam asor. Yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulure. Bal-balan menang siji ketimbang dolan ayo dong ngaji. Keparang matur dumateng para pamirsa ingkang sampun rawuh wonten ing dalu menika
dulur sareng dedonga mugi tansah pinaringan kalih sambekal nuwun sewu Bapak Lurah ling ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemaripun nuwun sewu Bapak Camat semua kerja itu harus teliti juga cermat Bapak Camat pasti giat semua program demi untuk masyarakat pancen abot sing dadi polisi nyambut gawe ora kenal awan apa bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi kuya penjahat adoh dhewe ora duwe wedi saya abot juga sing dadi tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela bisa anak dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa saya abot sing dadi Pak Yuko pancene esuk ra kangelan gawe lawuh wong wis ditonjok kono kene gone wong ewo ning kandang jam 5 mumet le golek butuh saya abot ngono sing dadi lak Pak RT parimanut apa dawuhe dhuwure kudu iso nentremke brayat kiwa tengene mongko RT rong karuan pira bayarane saya abot dadi Pak Kiai esok awan sore kudu rajin mulang ngaji maca sikir kuat nutuk sewengi mongko karo isih pikir kepiye nasibe santri bapak sing ngagem kopiah lenggah jumeneng tak sawan kok saya gagah karo dulur mapan abasane ramah tamah rezekine lancar mongko kebak baro kae ibu ngagem jilbab rada kuning ibu jilbab sing ngagem jilbab yayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing atine kudu sabar ora kena muring ana meneh jilbab warnane rada coklat sing ngagem jilbab yakin rajin sholat piyayine meneng ora seneng berkhianat urip ayem tentrem mergo kebakane eman ana meneh kae kudung kok warnane putih kae busana muslim jare perlambang suci nek aurat yakin bisa tertutup rapi penampilan anggun bisa wangkaton alami dasar ayu ditambah beriman mongko sopan santun dulur abasane mapan iso bedakno endi sing halal karo sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an ning atiku isih rumangsa heran nek nonton bocah wadon kono do nganggo pakaian rupa ayu awak putih radieman ngalor ngidul rupa ayu awak putih go pameran ora nglarang wong wedok sing do aksi tulung kabeh dulur ayu sing do hati-hati sebab kasus pemerkosaan itu sering terjadi
mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Bocah wadon pamer bodi. Lah nek tati nangel tak kandhani. Pergane piye? Ngandang nganggo modale bocah saiki. Awake lemu ditambah bokonge gedhi. Walah, Tau nganggo celana pendek persis kodhok ditaleni. Kok kodhok? Ya guru. Liyane kodhok ana ora, Pak? ya Kintel. Ya kintel lah ora. semono kok kintel. Sak sandure kodhok. Nek mbokmu mbiyen ya ngono. Apa piye? Sing mangkelke bojoku dhewe tau ning pawon nganggo celana sakmene. Nunggu geni-genine mati wae bareng celanane bedah genine murup dhewe. Kok iso tintin takono? Kok iso murep dhewe iki piye to, Mas? Lah iso iki Ngaduk kathok semene. Terus nunggu geni, genine mati wae. bareng celanane bedah genine murup dhewe. Kok iso? Lah kuwi geni mijiran jeneng. Ora kok kepiye-kepiye. Iki nek kedawan ngene jane akeh wae mbok cangekeni. Jola-jole akeh wae. Wong sing jenenge Tatin wae kena dirumpaka, Elisa dirumpaka. Sikil iki kramane suku biasane mek digawe mlaku-mlaku. Paling penak nganggo sandal apa sepatu, ra kuwatir nyidak beling utawa kesandung matu. Apik sikil. Weteng iki, weteng. Alah, wedi. Ayo weteng. Ya weteng. Lah ya weteng apa kon demuk? Weteng iki kramane padaran, biasane mek dienggo wadah panganan. Nek kuwareken teng jlegrak ora karuan, nek dong luwe telo mentah mesti doyan. Tatin doyan tenan nek Tatin yakin. Aku ora gur telo mentah sing doyan. Apa sing mentahan kabeh? Dodo iki. Dodo iki ngarep, dodo ngarep. Wah, kaya kasus mburi wae lah. Ya, maksudnya dodomu wae dhewe. Oh, ora ngono ya. Dodo Nah. iki isine jantung kaling-kalingan kulit isih dipageri balung. Ayo dijaga supaya napase landuh. Nek nganti lara akeh sing bingung. Tangan di tanganmu. Iki. Nah, ndak kleru kok ager-ager. Ya semono kok ager-ager kuwi Aku ora nggo ager-ager. Ya rati kukus. Nyemprak. Tangan iki kramane asta cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, kene sing kiwa nggo ngopo-ngopo kena. Nggo ngapa? Sing kiwa nggo ngapa? Wis sakarepmu, kepentinganmu apa? Biasane tak nggo. Ora usah ngomongke. Lambe kuwi kramane lesan, biasane mek dikare omong-omongan. Ning aja seneng dienggo rasa nek wonge krungu dadi gegeran. Mula jojone rasane gibah ora oleh. Entuk. Ora kena. Irung ya iki irung. Irung. Irung iki kramane grana, bolongane loro, ambane padha. Kadang irung iso nimbulke perkara nek dienggo bojone tangga. Benar. Mula ora nggone tangga, nggone kanca barang ya dadi perkara kok. Oh iya mongkan niku aja kaya ngono kuwi. Piye, Pak? Nek dienggo bojone to. Aku bukan kowe kan batin apa bapak kuwi turunan babi ngono kuwi masuk. Aku rawani harmoni bapak itu turunan babi aku rawani. Aku sebacut metu ngomong kowe padha karo. Padha ngomong. Paling abot ngono sing dadi wiyaga. Iya, Pak. Iya. Kudu dhisik anggone teko. Sopan santun kudu dijaga ngelingi sing digelar budaya Jawa. Leres Tangan. Sinden. Sinden ono ora sinden? Eneng lah akeh kok. Maksude tembange. Iki mono jenenge sinden ora usah wedi nadyan budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Mantul. Ya sinden. Aja sing ketok-tok, sing ra ketok, tukang son. Jalan. Oh ya. Jalan jaluk sing apik apa sing elek? Ya sing ana loro kali. Ono. Apik karo elek. Heeh. Ya saiki Sing apik mesti. sing apik piye? Ya rakyat nek sing apik. Nek sing elek gratis. Ora nggowo. Orang kok sing elek. Ya sing apik dhisik. Paling apa sing dadi dalang kancane nggon peteng piyambake lenggah nang nggon padang. Oh, Ngarepe ana wayang karo wit gedang. Oh ya. Iki mono Mas Arno dalang kondang. Amin. Wis pantungane kuwi sing apik. Dagelan. Dagelan. Dagelan dhisik. Heeh. Oh ya. Abot meneh lak dagelane. Heeh. Kudu penak runtuh dirungokke. Nganti kesel iki dalan pecele. Kan pecele. Monggo iki mbuh mengko pira bayarane. Nek loso.
Wes pokoke kudu bangun miturut karo aku kok aman tenang le wes pokoke. Aku iki wis dimansuri 4 tahun sing kepungkur. Malam hari ini adalah Pak Dalang iki. Iki berarti apik tok sing tok ucape aku apik tok. Nek nganti sing elek melu tok ucape ya aja takon. Ora aku ora ngucape sing elek. Aku ora nggawa sing elek-elek. Sing elek tak nggone dhewe lah wis. Sing elek tak lakonono dhewe le. Iya agak iki wis kena dicandra. Kena dicandra ta iki. Mosok to? Iya gamelane. Iki mono jenenge gender dipasang bumbung dijejer-jejer. Sing nabuh meneng ora seneng pamer, tabuhe cendhek ning pucuke jeber. Lha. Pucuk. Oh, iya bener. Kae mono jenenge slentrem. Nek ditabuh unine mung kalem. Sing nabuh meneng ra kakean gunem tabuhe dawa, pucuke sak gegem. Ya bener. Abot meneh sing tukang suling. Wah, suling piye? Digawe kadang brengseng wis garing. Lah nyebul iso jejeg iso miring. Ning kudu kerep kemundak sulinge kecing. Lah iya genah dienggo kancane kok iso gumoh. Nadyan kecing. Nadyan kecing. Kok nadyan kecing kepiye nadyan wadon? Oh iya. Yo sapa Tatin apa Elisa? Lanjut. Elisa. Nadyan wadon Ora suling
Josi jula-juline wis dicaosi sisan. Nah, kanca-kanca Sanggar Kademangan. Sanggar Kademangan sak jose. Elisa. Jen. Nah, malam ini pengumpul kita adalah Mas Dwi Eko Rikyansa. Oh ya ampun, semenjak pakai skincare Mas Dwi kulimen saiki wis dadi putih. Bener ya. Syukur bejo sewu. Tambah bagus Mas Klimen. Iya. Mas Klimen sekarang sudah melakukan perawatan Oh banyak. iya, berhasil glowing nggih. Menika juga pengajar, udah S2 Mas Klimen menika. Jadi kalau nanti membutuhkan tenaga pengajar bisa langsung kontak ini pengempul kita. Yes, tak umpani langsung masuk atau Mas Klimen. pengajar yang bojoku tak ajar malah njaluk pegat kok sebenarnya. Untuk ajaran kok polo kok. Enu bacange Pripun? sampean iki suwer atau kepenuk? Ora kepethuk kula. Kula mengar takon. Apa? Sepira ta undak-undakane nun sewu nggih. Ing antarane adu kawruh jenengan kalih kula. Oke. Iya. Kula tak takon sithik mawon jenengan jawab sing bener. Heeh, ora oke ya ora apa-apa kok Lek. Oh, nggih. Amoh no nek kalah dalange. Wong dodol apa utawa bakul apa Iya. sing dagangane selalu digawa ngidul. Bakul apa, dodol apa sing dagangane selalu digawa ngidul. Lah ya wong dagang wong dodol ki akeh banget ya Lek, ana wong dodol bakso, sate. Saiki cara saiki ana makanan-makanan itu bisa seblak to. Ya. Makanan akeh banget. Lah ya nek lakune ngidul Kedawan, lho. Lah ya lumrahe kuwi. kedawan. Lah piye? Dagangan apa bakul sing digawa ngidul kuwi bakul sing sekolor. Bener. Aku sing sekolah Bener ngidul. bapakku. Ngidul. Ya, bakul eyek. Andane ya. Bakul apa-apa ki anggere sekolor Sekolor ki mesti ngidul. Nek bakul sing le dodol nang wetan. Lah jenenge ngulon. Aku ora takon sing ngidul. Ya bakul sing sekolor, gene urung patek tambah ilmu iki. Tukang apa saiki sing nggawa pacul? Tukang gawa pacul ki ya akeh banget lho Lek. Apa? Tukang duduk sumur kae nggawa pacul. Tukang kae bedah bumi, nun sewu nek ana seripah kae, ora. Gene ora dong andekno kok anu. Andekno. Lho, bener. Tukang apa sing sok nggawa pacul? Tukang cukur. Wih, kok iso? Lah kok njur terus sirahe nek ana rambuté dikedhuk, dipacul gundule ngono apa piye? Sampeyan iku ora ngrungokke wong takon. Piye? Tukang apa sing sok nggawa gur nggawa? Mosok ora oleh nggawa apa tukang cukur ki nggawa pacul ya oleh kok sampean kok. Gawa. Lah nek nganggo ki mbok menawa Kurang gawa ya, Pak. gur nggawa. Heeh, mbok Tatin kowe oleh nggawa pacul ya? Oleh lah. Heeh. Pengen Tatin kok pengen tak pacul piye? Wih, tak terus kok kene. Ngapa? Ayo kek do nembeng, anu Ki nembang. sing gayang dulu selendang biru ya, Iya, Pak. oh, Buat iya. yo keyboardnya, Iya. Mas. Oke. Ayo, selendang biru. Minangkane pamundutan Selendang biru cara keyboard lho Mas. Cara keyboard. Cara Mas ndungdak Yadi, ya. Pokoknya Grambiyang ki arep cedep tesma. Selendang biru cara sakniki. Ya, Prengas mau ikut yuk. Merengas, oh ya. Oke, Oke, heeh. Bareng. Ana penyanyi sing luwih cilik kok ya malah nih kene Cahayu. Waduh, jane bocah kok kaya petelot. Monggo. Lah apa? Telok. Cilik. Waduh, danya. Alah. Sugeng dalu. Iya, Nduk, Cahayu, ya tak dongak-dongak kowe sekolah apa kuliah? Sekolah Kelas piro? kelas 6 6 apa? SD. Oh, aku weling ya, Nduk ya. Sesuk nek Nggih. wis lulus ke SD, aja sekolah ning kono meneh, ya. Langge. Ya. Langge kudu SMP to. Lah iya, mulane welinge simbah iki kepiye? Wah, jan jejer telu abang kabeh. Oh, jan le amrok ya kene. Kae nganu apa kemasan botol. Nah, Elisa kemasan botol. Botol. Nah, Iki Tatin Tatin. Kemasan apa niki? kemasan jumbo. Nah, sing tengah kemasan saset. Oh, dadi apal sampean karo kemasan-kemasan. Lho kepiye sing tak apali ya kemasan jumbo kuwi mau. Iya. Alah apa? Oke. Seneng kok le. Selendang. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Ya. Walaupun mereka juga menyanyi, tapi Mbak Elisa masih lanjut pendidikannya. Amin. Nah, seperti juga Mbak
Tatin. Iya. Walaupun tetap menyanyi, tetap lanjut berumah tangga. Iya, bener soalnya Mbak Elisa kan belum berumah tangga ya. Iya. Bebas berumah tangga boleh, pendidikan boleh. Semuanya boleh. Tapi cita-citanya jadi apa? Dosen karawitan. Weh, bagus. Bagus. Iki ditanya kaya putuku ditakoni yo nang. Lah ngapa? Lah pripun? Sesuk jenenge putuku jenenge Gilang. Gilang wis sesuk dadi apa? Kula kepengin dados jenderal kados mbah kula. Oh. Darane mbahne jenderal padahal ya gur kepengin padha wae kepengin. Tak Walah. kira ki jenderal tenan. Gur kepengin mbahne iki ya gur kepengin padha wae. Nduk Cahayu iki arep sak lagune apa? Nah, kancaku sik. Sapa? Nggih. Mbak enggak nges, lenggah. Yo tak tampilkan iki aja kalah nganu no. Ayo no, sing lemu-lemu genti tak tampilke ben. Ya ora muni lemu ngono Siapa to. dia? Yo, Mbak Puspa karo Alifah. Wo. Mbak Puspa. Afifah. Yo, Sama Mbak Afifah. Puspa. Oh, Ayo. ini dua ini. Dua, ben. Oke. Ayo. Ngadeg no, ngadeg saingi Mbak Tatin no. Nah, tak ngono. Yo disepoti. Pati Duk, ini. Arep nyaingi apa lemu nih. Nah, iya. Yo ora iki ora. Menang aku ya. Yo sampak bae. Jos. Kene. Yes. Rada oke. tengah kene, Nduk. Sini Ah. Mbak. Iya. Piye? Iringe piye, jejer piye, kene piye? men apa kabeh. Calon-calon generasi penerusmu lho iki, Tin. Oh iki kok sing ketoke kaya gendro ya iki. Waduh, kok saged. Ngene lho. Piye? Ngene lho Lho lagi. lah yo, ha iki apa sing tak turake kowe kok, Tin? Oh, ta. Aku iki ndek penggemar mulane. Padahal aku kan kalem. teleh. Kok ngono kalem kok kena bojone wis saya kuru kowe saya lemu. Kayak iki cen ra iso lemu tak andani. Tak kei obat lemu malah saya kuru. Wong kleru obate sing tok nehke. Ya Puspa. Nggih, Pak. Ya satunya Mbak. Oh ya cen ho kok iki. Bapak. Ayo. Iya, iya Pak. Oh ya, tegas. Ngono ora apa-apa, Mbak. Dadi Ngono wong lanang iki ben wedi karo wong wedok. Nggih. Iya, anek kabeh tok warai ngono hancur. Ada permintaan dari teman-teman penggemar di apa? Streaming Lamunan. Kalian berdua, oke? J. J, monggo. Ya. Lamunan. Lamunan. Lamunan, Puspa. Mbak Afifah karo Sama Mbak Mbak Puspa. Afifah, oke. Oke, Terus berarti dilanjut. Saya duduk ya. Yo ben leren yo. Yo Lamunan. Ya, yo maklum, rada grogi mergo anane Mbak Elisa karo Mbak Tatin ki justru tok nggo semangat, ora terus malah Mbak Elisa ada yang meminta dirimu untuk menampilkan Lintang Asmara. Cek. Iya. Nggih niki wonten temen duete tapi sinten nggih? Lah Napa ya Pak- jelas Pak lek- Camat kerja. Napa Pak Lurah? Anu, Napa kula sinten? badhe nyuwun minggahipun Pak Tatak. Hah? Pak Tatak, beliau Pak Tatak. adalah ketua panitia. Oke, Pak Tatak Juga Ketua Panitia. sebagai ketua Ketua operasi Iya, Pak Tatak. yang mengelola desa Wisata. wisata Candipuro. Monggo. Pak, wo wis rawuh Nggih diwasarti. menika. Wah. Diserepeki. Nggih. Nggih, ajeng di. Nggih, mboten napa-napa nggih. Monggo serepeki. Nggih, Ampun minggahin. minggahin, ampun Skim minggahin. mriko riyen, Pak, skim mriko. Mriko malih. Mbok ora nggo dolanan Eh. to, Pak. Oh, karo tiang Nek sepote rada dawa oleh berangkat saking dalem mriko monggo. Oh, ngawur. Surakarta wae ben cepet yo. Yo. Monggo, Bapak. Monggo Pak Tata. Monggo panjenengan Pak Tatak. Sugeng dalu Pak Tatak. Sugeng dalu ki dalan. Tatak tangguh tanggon. Alhamdulillah. Ini begini Sa. Ya,
sebelum melakukan Lintang Asmoro, perlu diketahui bahwa beliau adalah juga yang mengelola koperasi untuk Desa Wisata Candirejo yang sekarang sudah semakin tenar. Oh nggih, luar biasa. Banyak hal yang perlu dijelaskan bahwa sumber dana, anggaran dana desa itu banyak juga dibantu oleh pendapatan warga yang mengelola tempat wisata. Oh nggih. Nah, itu merupakan aplaus tersendiri kagem warga Candirejo. Tepuk tangan kagem warga Candirejo. Bisa menyumbang. Menika kados pundi, Pak? Monggo panjenengan kan paring pangandika. Oh, nggih, nuwun sewu. Magayutan menika kan desa wisata nggih, Pak. Nggih. Desa wisata niki konsepe niki memang beda, Pak. Nggih. Konsepnya pemberdayaan masyarakat. Pemberdayaan masyarakat. Jadi desa wisata itu gabungke antarane niki nggih alam, budaya dan aktivitas masyarakat. Betul. Nggih, alam contohnya enten pegunungan menoreh, enten watu asin, enten tepuran nggih. Budaya biasa tasih enten kesenian, adat budaya seperti niki saparan nggih, enten nggih. Dari kesenian tasih wonten kathah teng mriki nggih. Kados mulai kobrosiswa ndayaan nggih niku sampai jadilan nuwun pinten grup jadilan nggih. Nah niku terus enten aktivitas masyarakat saking pertanian, saking niki enten sing tukang gawe slondok, ngertos slondok. Oh slondok, makanan itu. Makanan yang dawa-dawa putih itu toh. Oh nek teng mriki bunter-bunter. Oh di sini bunder-bunder. Kenapa kenapa dinamakan slondok? Tahu enggak? Ya. Tak tanya oleh mbah-mbah itu slondok itu sebelumnya lenggawe selo karo ndodok, tahu enggak? Oh, selo itu maksudnya luang. Iya. Waktu luang. Waktu luang. Dodok. Dodok itu duk-duk. Bukan itu. Apa? Dodok itu apa jongkok. Oh, jongkok. Itu gok. Nah. Contohnya niku Mbak, jadi bukan sing dijual niku alam boten, tapi aktivitas masyarakat. Maka dirangkum dalam sebuah paket. Oh iya. Paketnya enten dokar tour, enten cycling tour, enten dokar tour itu gimana? Jadi bisa naik dokar terus bisa apa? Dokar tour, makin naik dokar dipandu oleh anak muda nggih, lokal guide, dijak mlebu teng niku wau teng UKM pertanian, main gamelan, terus makin pemberdayaan PKK ken ngladeni snack nopo makan siang. Oh, ngaten. Ning niku ora gratis, Mbak, ono biayanya. Tapi yang pasti enggak mahal ya, Pak. Betul, enggak mahal, tapi yang penting cukup go masyarakat. Jadi sistem yang penting pesto, Mbak. Pesto ngerti pesto? Enggak. Pesto nek Jawane itu tipis ning rata. Oh, tipis ning rata. Jadi duitnya niku sing mlebu dibagi-bagi. Oh iya. Nek termasuk koperasi ini mau mengelola manajemen itu. Ning ya padha mawon koperasi niki ya butuh operasional kan ngoten. Betul. Jadi niki masyarakat men paham ngoten nggih. Jadi kalau misalnya ada rombongan tur, misalnya ibu-ibu dharma wisata apa ning mau kunjungan ke Borobudur, ke Candirejo, jangan khawatir itu ada aktivitasnya, daftar aja nggih. Mboten mung aktivitas, tapi nek pengen nyipeng teng mriki enten homestay. Ada homestay-nya. Oh, ada homestay nggih luar biasa. Nek Mbak Elisa mboten kundur, makin nyipeng teng mriki. Nah, kula nggih enten homestay tak gratisipun. Wonten pundi, Pak, homestay? Sebelah mriki. Sebelah mriki mawon, onse. Gratis saestu. Oh, gratis saestu. Matur sembah nuwun nggih. Aku suka kalau di sini karena kegiatan masyarakatnya banyak. Kadang ada yang bikin gerabah, bisa makan pembuatan macam-macam makanan itu. Ya. Makanya Mbak Elisa nginep nggih teng mriki ngijin takjak numpak andong apa numpak ontel. Andong? Iya. Oh nggih, siap. Oke, ngaten. Siap. Juga itu Pak, bagaimana kiat tentang dari UMKM koperasi itu bisa masukkan dana masuk ke anggaran dana desa menyokong itu PAD. Pak. Itu PAD niku terus pundi? Terus ngeten nggih, adanya PAD niku kan karena niki ada uang masuk, Pak. Nggih, uang masuk wisatawan. PAD meniku? PAD ini kan pendapatan asli desa. Oh ya, nggih. Jadi itu ada uang masuk saking wisatawan dibagi-bagi sik teng masyarakat, sisane mangke sebagian masuk teng PAD itu. Juga sebagai pemberitahuan karena malam ini juga disiarkan YouTube dan yang melihat tentunya banyak dari seluruh Jawa mungkin Nusantara, benua. Nah itu misalkan besok hadir di Candirejo bisa menikmati wisata yang ada. Monggo silahkan mampir ke Candirejo, bisa merasakan guyupnya warga Candirejo dan beraktivitas alam maupun budaya di sini. Silakan makin Mbak Elisa lan sedaya ikuti IG-nya Desa Wisata Candirejo. IG-nya Desa Candirejo adalah
candirejo.borobudur. Candirejo.borobudur. Websitenya bisa dibuka di candirejo.com. Oh silahkan, ada websitenya ya? Ada. Oh, berarti IT-nya juga Jos Facebooknya ini. juga ada. Oke, Facebooknya oke. Deswita Candirejo. Oke, monggo silahkan dibuka dan mampir ke sini, main-main ke sini, mesti tuman. Ya, insyaallah gitu ya. Oke. Tembang lagune Pak nggih. Nggih. Lintang Asmo. Oh, suara. Ini ngepek angsal to niki. Mboten napa-napa, Rapal, ngepek mawon. Kedah Nggih. ngepek sang. Ngepek ndelok catetan lho ngepek. Oh iya Mbakane iya kleru lho. kalah nek karo Elisa aku. Nggih. Nggih, mangga Pak. Mboke. Oh tuh. Wah, mboke. Pak. Lawasen. Langsung mawon. Oke. Langsung mawon nggih Bapak mboten jeneng kurang. ini. Langsung Langsung mawon. Sembah Yes, nuwun Pak matur Kakak, nuwun. sampun sumbang Nun sewu swanten. nggih. Nun sewu rada grogi nek cedak wong ayu iki. Waduh, Apa ampun meneh grogi. burine sinden-sinden sing isih enum-enum gitu lho. Wah wis. Matur nuwun nggih. Nggih, nggih Pak. Sakit. Nah, Mbok ampun repot-repot datang Elisa lho Pak, ampun repot. Mboten usah Oke. repot-repot nggih. Niku Matur pun nuwun. pun tanggung jawab kula soalnya. Tanggung jawab jenengan nggih. Nggih, Nggih matur nuwun lah nggih. Upami, Cukup Mbok. cukup matur nuwun ten niki. Nggih. Nggih, matur nuwun kawit namung cukup Pak niku Nggih, cukup. nggih. Nanging biasanipun menawi pengen benjang pengen tiket swarga. Nah, biasanipun niku ajeng lewat pundi niku wonten dalane piyambak-piyambak nggih. Nek lewat mriki niku biasane nggih 150. Nggih. Nek lewat mburi ngono ya rada larang niku soalnya lewat macam-macam niki nggih 50 ping nana. Mboten Pak namung gegojekan semoto. Ning guyon dadi tenan. Guy, mau ngaten to Pak. Ayo kuwi lho, Sa. Isin tau nek ngene. Wis. Alah, matur sembah nuwun nggih, Pak. Dompete kula kelangan STNK Oh, sing penting nggih. mboten niki pun Isine mung niku nggih. nggih sembah nuwun nggih, Pak. Wis, Niki wis, laris-laris manis bilis-bilis apa, Mbak? Kaya wong bajen Tukon bobok, tukon bilis, bobok, laris tukon manis bilis. manis Pokoknya nderek manis. dongake nggih. Kula Nggih. paring sehat lan sedaya masyarakat mriki diparingi Pasti, Pak tentrem, Kakak. desa wisatane tambah maju. Tambah Nggih. maju, Nggih, berkembang. Desa wisata Tandirejo niki termasuk desa wisata sing paling tua, Mbak. Nggih. Oh, paling awal ya. Karena mulai merintis 99 nggih. Oh, Kali nggih. Mas Menteri dinamakan desa wisata mandiri inspiratif. Nggih. Ah, Secara nggih. nasional namung wonten 7 desa wisata. Desa wisata Nggih, termasuk keliling Mbak nggih, Tandirejo. mangke ikuti Siap. kali IG kula Mbak Menawi nggih. Habis ini langsung tak follow. Siap. Waduh. Nggih. Nggih, matur nuwun. Sembah Matur nuwun. nuwun, Pak Tatak nggih. Lek walu ya. Dalem 79 tahun. Wis pokoke diperingati. Ayo ngadeg kabeh. Ngadeg kabeh. Puspa, Siro lupat monem pitu walu. Afifah, Anggi, Yuni, Dian, 45 Juli, dimulai. Renges, Rina, kabeh. Ayo. Elisa, Tatin. Wis pokoke ngadeg tekan kene wis cukup. Ayo ngadeg kabeh sak eneng-enenge. Wis pokoke sak eneng-enenge. Sampean barang. Sampean yo ngadeg ora? Aku wis ngadeg mau ya. Oh. Ah. Eh. Ah. Kene Tatin sebelah kene aku tak ambles sebelah kono. Seko 45 lancaran 45 wau ugi wonten ingkang mundhut saking pamirsa Candirejo dilanjutkan Mars 17 Agustus terus halo-halo Bandung dari Sabang sampai Maroke maju tak gentar Indonesia tetap merdeka. Ayo seko Mas Danas, Mas Kibot nek iso diterang sudah di bes ben iso melu ngewangi, ben ngebaki. Ah. Wis pira iki dadi? Lek walu ya. Oh, salah nggawa mic ya tak hitung ayo geser meneh geser wis 0 4 6 7 8 9 10 wah 8 2 10 yo 10 nek nyatus ya sak yuta iki ya. wow kok padake kene iki orang nyatus yang isin-isin ke Lah ya Tin pira? oh Eh. 75 Apa, Pak? Disiapke sing nganggo basa Jawa wong iki wayangan. Ya, sing Budaya nyiapke. Jawa ki kudu dieling-eling. ya jenengan paling ora luwih teteh luwih apal aku Nah. basa Jawa le siap Oke. le siap ayo kabeh bersiap Nyuwun kawigatosanipun. basa Para Jawa barisan merah-merah. Siaga, gyo. Siaga ki siap. oh siap rungokke kabeh Kelwo judi. apa kuwi Sikil kiwa maju sithik. oh ya nah Ngentuti.
Wah, apa kok nganggo ngentuti barang? Sing tengen nututi. Oh iya. Anak kowe ya iso ning ngono wae. Ya sik. Rido. Apa? Mburi padha. Oh, Rido ki. Rep. Dudo. Apa? Ngarep kudu padane kok angel iki ya. Iki nang sing njaluk dikepras iki. Apa? Lah tak goleke pacul apa piye? Risan pung. Apa meneh? Barisan rampung, ngarawisan. Gedho mbango. Apa? Gedho nembango. Wah, angele. Ayo, 45. Yo, 45 lanjut medley kebangsaan. Yo, 79 tahun NKRI harga mati. Ayo. Yuk, gerak. Kanan, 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 kanan. Itulah Agustus Asine
Merdeka! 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 Sekali merdeka tetap Merdeka! NKRI harga Mati! iya semangat 45 bisanya awake dhewe mengisi kemerdekaan dengan kemampuan masing-masing awake dhewe di budaya Elisa di seni budaya kita mengisi kemerdekaan dengan seni dan budaya Seni untuk budaya. melestarikan budaya kita Seniman-seniman masa lalu juga udah menganggit lewat Iya. lancaran 45 macam-macam Betul proklamasi sekali. juga ada lagu-lagunya dikumandangkan via wayangan mung dilundeke pas Agustusan. lah iya Kudu iki ditokke. kostum merah putih iki ya ming metu pas Pas Agustus iki Agustusan. pas Agustusan tok iki metu liyane kuwi simpen terus spesial. Lek walu ya. Ah, lak ngono. Wong semono gegojekan tetembangan disambungku meneh ya. Oh nggih. Ngono ah. Ngajenge lakon piye? Nah. Kula ya tak neruske lelakon kula. Wis lelakone jenengan kuwi wis ruwet. Oh iya. Engko sing dipacetke nang gara-gara. Iya, Bot.